Bagong Ulun Tombo, pangestu Ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Bu Kulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Bu Kulun Bathara Guru. Iya Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo Si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami panca bakah sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa ning jane ora ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa terus aku didakwa kaya ngono karo Si Manikmaya Rama Pukulun duka. Wah, diane. Apa ya cok ceritane? Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo iku. Gunung mau tak serot. Sawetara sakwirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak. Piye? Sing jeneng wong ndek gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane kuwi mesti ngrusak karo ragane ngrusak karo batine dhewe ya kuwi bapak kuwi. Iya mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung iki, Pak. Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna lemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Menghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kowe ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000 tekan Kendhigong tekan Kayangan kok 20.000 pripun Pak nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye lah terus adikku guru tak undangi mrene weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya, Bagong matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk ngono sidang. Sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu Tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Apa? Manikmaya. Oh lah.
Pukulun kula aturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya nala garing ingsun nampa. Ora liwat pangestuning ingsun tampanono. Kula punika jimat paripin bayar ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh ya lali aku orang. So saking kami tenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karo-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula punika jimat paripin bayar ning kasan-kusan. Pikulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono lungguh disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Ento sasmitaen gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa kalian jambu nganggone muni kluthuk tak buandem sandal saka kene jambu dipanir mala mekaten monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu diponir mala Pukulun. Dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pinisa mabur. Ayo menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae.
tukule jambu dipunimra lan Pertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek mintok longi siji dienggo anakku, dienggo Srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala pelem Pertangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik. Wilahing. Awik namastu nama Cidon. Negaripun dipanjang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Malah kena sirahku dhewe. Mayen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem Pertangga Jiwa lan jambu dipunirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Karepke kelakon aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipunirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Raja Andra. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru. Sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu dipunirmala, mboten njaluk pelem dipunirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pikulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipunirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Enggak, aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta?
Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Amenehi jambu dipane malah pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita-kita sapa ya? Wah iki sing ora paham Bagong. Nek misale Gong arep nendi ngono kuwi aku nyeluk kita arep nendi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten lajeng aku mboten lajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat. Pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Utangan tanpa saweran. Urung lunak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran nglumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewange, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega rumatiku. Iya, saisa-isaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampel. Ngono aku diwangi ya, Reng. Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya.
Jek Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan semritan sing penting. Nah iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Delok turun kuwi pethok sisan ya, Pak. Komeng kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tunu ya, Pak? Iya. Wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methokke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methokke. Siap ya, Traya? Yo, ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali. Brambang sak ular kambang. Nanti ya mang aja. Yo, ane jabot kowe ya. Belum rampung barang kok jabot ya. Manusia macam apa itu? Jen Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu lho Gareng. Mang maju. Ana aja kok lemburong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi kaya mengantem angin. Aku ya ya Madipati arep tak jotos raine tangan kaya ora tekan oh menggok dhewe tangane lho rating ora rating nabrak cengelmu ya ora nesu takoni ngono aku mbanyol kok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe role aku oh iya ya wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. Iki susul iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungso. Dewa iki sembaning menungso. Mula dheweke ora iso diantem karo menungso lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana keringkiane. Baladewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ra entuk. Ning dodo medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh.
Odar. Pecah kula mati aku edan. Nala gareng edan. Wah diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulan. Pecah kula ngono. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latara. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng tutuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Intulak antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkul memlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke dape-dape. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sida. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Wasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken, Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetung nganggo nalar sing ganep, ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lemu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh.
rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Cuma gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa, ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dhewekan minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas iki Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip olare tuku ora utang kok ora ikhlas. Semedhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2, Pak Dalang ngendika mati gara-gara masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, nek kok meneng wae iki jane mikir apa to, Gok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe, Gok, digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandak pikiran werna-werna, ora usah ndandak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge, Gok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana?
Aku ki wah piye ya lung mengarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek iki, aku apa piye, Gok? Kudu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur, Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Heeh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Mbak. Rasae masih dekat. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gocek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok ning Kawah Candradimuka. Loh. Ning Kawah Candradimuka? Heeh. Mongko bengok-bengok pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen mancing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembatan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau nggagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing Kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok medeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya, Lung. Mongko ora iso sarta ora duwe kaludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulur kowe neng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nek karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, ya pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan pakdemu. Ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Oh.
Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh ayo. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning mungganing kayangan aja nang kene nek ditonton wae akeh. Kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapak muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampung kene aku arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek templane ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, dulu. Basa Indonesia ora. Ana kowe tulungi apa? Gong. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya wa? Sik. Ora gelem balekke bapak. Asli tengah catet. Tak bengkak nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya ombo. Sik. Aku ora gelem ewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Moh, ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Ah iso ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang. Perkoso le ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Ah piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora.
Rasa nggo melet. Wis ngampet-ambekan. Eling ayo. Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Bangkrek. Tangane tumpang ki mburi. Kene, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara ini arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihane diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong liya wis saya sithik. Ngono ngono entek ya. Ngono. Wah. Jeliteng kok ganti Ndara Kresna we moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah kuwi nang ngene iki mung sithik iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah ngono to. Wah. Tokok. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tokok. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garet Petruk digawa ning kayangan. Tokok nyilih cangkemmu. Warku ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang aji-aji ora bakal mandi. Ngono ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Edan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku ning Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Bisa tak nggo gawe cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak doake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake.
Awucenane ora positif gonta-ganti. Kok wis nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon lho, lakon pencangkam.